Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sun karepno piso ambiri ko selawase yo mung ambiri ko tapi kelendimyaning ceritone wis beda saiki ne riko wis sing ono iko langsung karepno bisa ambiko selawase yomong ambiko tapi kelendi mani ceritone wes beda saiki ne riko wes sing ono digawa wong liya. Kelangan ison iki wis kelangan kembang angsun eman-eman loro hatimu loro kudangan tiga wawang liyo sun coba ngelilano masih yo apa tang sun rasa
kasih.